Salawatan apa enake? Mulutan iku enake. Raqata aina ya syauqan. Oh gak. Sing lagu niku lho. Rohatil atyaru tasdu bilayali maulidi. Apal nak? Karo ngiling-ngiling sejarah Kanjeng Nabi nggih. Ayo. Allahumma shalli ala Muhammad. Rohatil atyaru tasdu bilayalil maulidi wabari kunnuri abdu mimma ani ahmadi. Rohatil atyaru tasdu bilayalil maulidi wabari kunnuri tasyadu fi layali maulidi wa bari kunnuri abdu min ma'ani ahmadi. Til asyaru tasyadu fi layali maulidi wa bari kunnuri abdu min ma'ani semua bernasab mulia dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Oh penuh suka duka, yang penuh suka duka. Rohatil atyaru bilayalil maulidin wabari kunnuri abdu bima'ani ahmadi. Rohatil atyaru tasyadu bilayalil maulidi wabari kunnuri abdu bima'ani ahmadi. Wabari kunnuri abdu bima'ani ahmadi. Wabari kunnuri abdu bima'ani ahmadi. Allahumma sholli ala Muhammad. Intine ngaku umat Kanjeng Nabi mahabbah seneng maca shalawat, seneng maca shalah. Cukupkah kita dengan membaca shalawat? Tentu saja tidak. Apa tadi poin yang kedua? Meniru akhlak Rasulullah, baik hablum minallah wa hablum minan nas.
Berarti niru akhlaknya Rasulullah. Hablum minallah, memperbaiki hubungan kali Allah. Hablum minannas, hubungan sesama manusia. Ya napa carane memperbaiki hubungan kali Allah? Sabar ngelampai perintah Nabi, larangane Gusti Allah. Sebab tiang niku mesti enggak ada masalah sedaya nggih. Wonten sing boten enggak ada masalah ta mriki? Boten nenten, mesti enggak ada masalah sedaya nggih, ketingal wajah-wajah bermasalah sedaya nih. Tiang niku mesti dicoba kali masalah. Walana balwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath-thamarat wa basyiris sabirin. Tiang niku mesti dicoba kali Gusti Allah. Wonten tiang niku dicoba ketepaan, kok uripe enak. Duwee akeh. Keluargane api-api. Dilala dicoba karo Gusti Allah awake loro. Wonten tiang niku diparingi awake sehat, keluargane api-api, tapi gak nyekel duwee. Masalah napa mboten? Masalah. Sebab urip teng dunya butuh duwee, memenuhi kebutuhan sehari-hari ya butuh duwe, wong nyekel duwe, ampek gak nyekel duwe, seje masih yang ada perene kabeh iki ketoron disini nyekel duwe, gak nyekel duwe. Wong ayu nyekel duwe tambah, wong elek gak nyekel duwe tambah. Loh, kon mak ya, ya apa iku mak ya? Wong ayu nyekel duwe, iso tuku wedak, wedak larang. Wong elek gak nyekel duwe, gak iso tuku sabun, gak adus. Wong sing uripe bahagia, senoso piyambake kena masalah, kena musibah piyambake tetep gelem sabar. Kadang kan wonten tiyang niku mboten siap oleh cobaan, siape oleh nikmat. Tok, nek oleh nikmat ae alhamdulillah kanugrahane pangeran. Bareng oleh cobaan, nelongsone juara satu tingkat nasional. Cobalah kena masalah, kena musibah, ojo ngado teko Gusti Allah, nyedek nang Allah, nyedek nang Allah, sembayangi diperbaiki. Mosok gara-gara kena masalah sampai sembayangi ditinggal. Subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ya, pengalaman. Ngono sembayang digandeng-gandeng, usolli fardhu subhi wa dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Cobalah, ya apa ngono lo kena masalah, gak gelem sembayang. Lah muka apa gak sembayang sih? Aku bingung mikir utang sembayang engko ae. Lo ojo sembayang, sembayang dikuatno, utange ya dilunasi, ikhtiar. Dungoe sambung, ikhtiare ya terus. Ngoten nggih? Ha, lek pengen ngelunasi utang, ya sing lanang dikengen kerja, tapi dungoe terus. Sing lanang dikon kerja, cek nang soge nang iso ngelunasi utang. Pengen soge kabeh niki? Pengen soge kabeh nggih, nek pengen soge sing lanang dikongkon kerja. Syukur-syukur ibuke nang omah melu ngewangi donga. Ibu-ibu mriki melu ngewangi donga sedaya nggih. Ha, mriki salat duha mboten? Ha, sembahyang duha, diewangi sing lanang dikengkon kerja. Apa gak iso Gusti Allah ndadekno kula jenengan iki soge tanpa usaha? Gak isoan. Wong Gusti Allah niku idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Kaisoan Gusti Allah ndadekno kula jenengan soge, tapi kula jenengan tetep dikengken usaha. Cekne tambah berkah, tambah nikmat. Ini Bapak Ibu, bapak wis bapak. Jenengan milih pundi? Gak lapo-lapo terus moro-moro duwe anak, apa lapo-lapo dhisik terus duwe anak? Lapo-lapo dhisik terus baru duwe anak. Sami, kula jenengan lek kepengin soge ya kudu usaha dhisik, cekne tambah nikmat. Syukur-syukur sing ibuke ngemelu ngewangi donga sembahyang duha nang oma. Benjing sembahyang duha nggih Bu nggih. Nah, mari sembahyang duha maca donga, Allahumma inna duha duha uka wal baha baha uka wal jamala jamaluka wal quwwata quwwatuka. Apal? Mboten gak popo, sing gak apal wong tak tuwa iki biasane gak apal gak popo. Donga saisoke, bahasa saisoke jenengan. Jenengan isoke bahasa napa? Basa Jawa gak popo. Eh bahasa Madura ya apa? Aduh Gusteh, ancur pesena telur. Bahasa Indonesia. Lek bahasa Indonesia, ya wis kayak bahasa Indonesia biasa.